Terutama yang kalau hormati kangge bapak tuan rumah, lan ibu tuan rumah sekeluarga. Lalu guys kalau hormati kanggo ibu kuwu Majasari. Iya kan? Benar. Ibu kuwu Majasari. Ibu kuwu Majasari kalian Mama Lura seperangkat desa NKB. Orang ketinggalan sing kalau hormati kanggo tim keamanan sing Polsek sing Koramil lan sing Satpol PP Negedik orang ketinggalan kanggo tamu undangan Pagar Ayu Pagar Bagus rekan panitia KBJ Kang. Oh. Iya. Duli lagi lekas ngapa wong tanah sini ya. Angguran-angguran ya nyambat kita kongkon ngibur ku. Oh dingin ana wae omong kini to. Iya. Sing ayai Albi. Oh, samae Albi iya. Sing duwe toang. Toang. Iya. Toang tiga. Cang sapa ayai Albi ku? Bliwer. Tikno. Oh, kuno. Oh. Waduh, ya kuno ya nengan. Ya es babane. Ya wong dewek, wong iya. Dewek. Iya, wong dewek ya kan. Nang Tikno ayai Albi, aduh kesuwun. Ayai sing, Albi, sing panturane jekang saba-saba je. Oh, terutama Kang Katrok sing lagi ngintip ku. Kang Katrok Pulau Biru, iya, shooting profesional. Halo, Kang Katrok. Kita mampli adil, dulu iya. Keduman. Iya. Kang Genok Vio, Nok Vio Negedik, Nok Ime. Iya. Orang ketinggalan kanggo Mimi Haja Carini. Iya. Anggo nok anak Angel anak kemayi. Si Nagrak. Ayai Oca. Nok Nita nek ketik. Papai Bunga. Iya. Terus si Ungwano nek luare. Ayai Sinji si duwe Korea. Ayai Sinji. Terus si Bun daerah Dit si duwe Lesung Pipi. Ayo kirim mampar ning dalam banyak banyak papa terlang sedulur. Kang Rus. Mong blok ketinginan. Oh dingin pengen disawarin Kang Lurah kita mah. Iya tah. Kang Lurah Majasari, Kang Lurah Warsidin, encak kaya ngapa duitnya kah? Kang nitip salam gini. Kanggo siapa? Kanggo majikan Noklina. Noklina. Majikan tuannya Bos Tanu. Spesialnya iya. Kanggo Mimi e Bang Bang. Kongon ditarik kang? Ya masa Mimi Bang Bang. Masa sawerai juga Mimi e Bang Bang. Aktif. Rabine super jos mana? Bukan dong. Iya. Oh Mimi e Bang Bang kulak ini. Rabine. Kulak ya Rabine. Rabine super jos BRI. Bang Bang. Iya. Indane sawer kok non. Ah sawer kok. Bisa bisa yo. Ayo. Mati sampe. Ayo Mimi Bang Bang. Mimi Bang Bang. Temen ngendi? Ayai Albi, mamai Albi sing duwe tuang suwun, kesuwun, kesuwun. Ayo terus lagune sing ngebit terus sing enak. Kanggo hormati Mimi Bang Bang. Karo Kang Lurah Warsidin. Kang Lurah Warsidin. Ayo juga sing perahu bolong. Ayo ojane gedhe sing pindangan. Nok Pio. Nok Ime, Nok Nita, Nok Nita, Nok Aame Gedi, Mimi Haja Carini, Nok Tana Angel, Mayi Sing Nagra. Dasar wadon mol belok kedinginan. Cakai yang apa Mimi Bang Bang? Kang Lurah Warsidin, ayo kemas. Padahal sirah selingkuh PPN-an karo wong lan si anak nintai wan. Asik. Majikan tua Bos Tanu sumangga. Oh, Bos Tanu nih. Iya Bos Tanu tuan rumah. Nolina majikan. Dilawani kita kuli bebekan. Mame Albi, Ayai Albi. Anak nanti bisa mangan jajan rong tahun sirah orang mai kirim. Ayo kanggo tuan rumah apa bisa ya Bapak Tanu ing lagi lan turunan. Hey Nok Pio Nok Nita negeti. Oh Bapak Lurah Warsidin kan. Sang Lurah Warsidin. Ayo kanggo Lurah Warsidin. Hampir kena shooting. Ayo toh, Kang Lurah Majasari. Majikan tua, Kang Lurah Majasari. Bos Tanu. Asik. Cang Mimini Bang Bang, Singgo Supir Jos. Bidek sangka, Sira Sulaya. Sampai tiga, Gancurakan rumah sangka. Apa bisa keluarga Bos Tanu majikan tua Kang
Lura Warsidi. Bos Tano, Hien Sira, balik ning umah. Nyata lem, ngajak begat bisa. Mimi Ayu ngomongnya kita, beli bisa begaya. Rasa hancur lemnya, lara pikir. Balik nembe rong bulan, oli telung bulan. Dilawani nok ini Wong Sleman kulit bebek nok ini Wong Sleman demi ayah bapak bisa menjajah demi ayah Wong Sleman Wong Sleman tahun sirah orang mai kiriman Mimi Ayu putune macarwi Mimi Ayu Mimi Ayu putune macarwi Wong Sleman putune macarwi Wong Sleman Bostano Mimi Carsina sing Sleman, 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 Mimi Carsina Mimi Ayu sing Sleman. Mimi siapa? Bapak Edian. Arif. Bapak Edian. Anggo Bostano Edian. Arif. Ayo Mimi Arif sangka tua. Si Sulayam Mimi Ayu. Mata Mimi Arif, apa beli sayang Mimi Bang Bang keluarga Mimi Bang Bang Mimi Bang Mimi Ayu Mimi Bang Bang Mimi Ayu Sleman Mimi Ayu Sleman Mimi Arif Kiyang Sira Kang Lura Kang Lura Majasari Kang Lura Warsiata Kang Lura Gajah Kang Lura Majasari ngomongnya kita dipisa bergaya rasa hancur lahiran komedian para pikiran ini api pa balik nampe rok bulan papa edian papa edian papa edian dilawani Mimi Ayu kulit bebek demi anak bisa makan jajan Mimi Ayu Asyik rok tahun siram orang lain kirim apa beli sayang Mingguan Sleman sayang Mimi Ayu Mimi siapa? Mimi Carsina sing Sleman Mimi Carsina sing Sleman Mimi Carsina sing Sleman Mimi Carsina sing Sleman Mimi Ayu Mimi Bambang suwun Mimi Bambang suwun Jos Pere Kang Lura Nina ya Nina Mimi Nina Mimi Ayu sing Sleman Mimi Carsina ketik Mimi Ari Kritik sangka Sira Sulaya Mimi Nina sampai tiga ngancurakan Mimi Ayu Mimi Ayu sing Sleman sayang Mimi Ayu sing Sleman Mimi Ayu sing Sleman Mimi Ayu Mimi Ayu Iyan siran balik ngumpulan nyatan nek ngajak begat bisa ngomongnya bisa bergaya rasa hancur langiran lara pikiran balik nembe rong wulan metenge sini oli telung wulan dasar wadon bapak tuan belok ketimunan nuduh wong lanang masih sering Facebookan padahal sira selingkuh WA Mimi Api Pawong Banten karo artiman sing anak Mimi Api Pawong Banten Mimi Api Pawong Banten
Mimi Carsina sing Sleman, majikan tua, Mimi Carsina, bos pelem, bos tanu, majikan tua, aduh, bokatan ku iya sing biruannya kepluk, marah ditarik maning. Masih pun, Mimi Bang Bang, aduh, masih bersepi, aku masih.